Urip kadang ora njaluk idin, langsung nibakne aku nang ngisor. Aku ora lagi mikir ato, aku mung nyoba bertahan dina iki. Nalika ati ruwet, aku sinau ngresiki sing paling cedhak. Lidi iki ringke, nanging nek diklumpukne iso dadi kuat. Omah iki ora mewah, nanging cukup kanggo ndelik saka rame, saka panas, saka udan. Ya Allah, aku wis nyoba ngresiki omah iki, nanging sing luwih butuh resik atiku. Yen isih ana nesu, ana sambat, ana rasa ora nrimo, resikno pelan-pelan ya Gusti. Aku ora njaluk urip sing gampang, aku mung njaluk ati sing kuat kanggo nerusake. Yen dina iki aku durung duwe apa-apa, cukupno aku karo iman lan sabar. Ana peci ireng nang pojokan kamar, meneng, ora rusak, ora anyar, nanging isih ana. Peci iki ngelingke aku yen biyen aku tau sujud nganggo peci iki. Tau ndonga nalika urip durung abot kaya saiki. Aku kelingan, aku tau cedhak karo Gusti, nanging kadang adoh nalika urip rame. Saka kene aku mlaku alon-alon, ora goleki panganan, nanging goleki tenang. Aku ngerti ora kabeh kekurangan kudu langsung diisi. Rice cooker iki kosong, ora ana sego, ora ana sing iso tak pangan. Nanging aku eling, kesusahan iki dudu tandha ditinggal. Ya Allah, yen dina iki aku durung duwe panganan, paringono aku sabar. Saka kene aku mlaku maneh, goleki sing isih ana, dudu sing wis ora ana. Lan ing kono aku nemokne ceret iki. Ceret iki mung isine banyu putih, ora ana rasane, nanging saka kene urip isih terus mlaku. Kadang Gusti ora langsung paring luwih, nanging paring cukup. Aku ngerti saiki aku ora kudu gedhe dhisik kanggo dadi migunani. Kadang cukup dadi resik supaya ati ora tambah peteng. Nalika urip krasa abot, kadang aku lali, sing tak butuhake dudu jawaban cepet. Seteguk banyu iki cukup kanggo ngelingake aku yen aku isih diberi urip, lan saben urip mesti ana dalane. Nalika aku krasa adoh karo donya, aku luwih cedhak karo Gusti. Ora nggawa apa-apa, mung ati sing kesel lan pasrah. Saben banyu iki nyentuh awakku, aku nyoba ngejolke rasa wedi, rasa isin, lan rasa nyerah. Ya Allah, tangan iki kerep kesel, kerep salah, resikno maneh. Rai iki tau isin, tau sambat, tau nangis meneng, paringono ayem. Pikiran iki kerep mumet, kebak wedi lan rasa ora cukup, paringono pitedah. Seiki isih gelem mlaku senajan abot,
tuntun aku ya Gusti. Ya Allah, aku ora sempurna, nanging aku bali. Yen atiku ringkeh dudu kanggo nyerah, nanging supaya eling. Aku ngerti saiki kesusahan iki ora kanggo nyilake aku, nanging kanggo ngelingke. Ing salat iki aku ora njaluk sugih, aku mung njaluk dikuatke supaya ora mandeg dadi wong apik. Saka sujud aku sinau yen Gusti ora tau ninggal hambane. Sing kadang adoh kuwi aku dhewe. Nalika aku ora duwe apa-apa, isih duwe Allah, lan kuwi wis luwih saka cukup. Aku pasrah nanging ora nyerah. Aku percaya saben doa sing meneng tetep krungu. Urip ora janji gampang, nanging iman janjeni aku siji bab. Aku ora bakal dhewean. Ya Allah, tangan iki kosong, nanging atiku isih nyekel pangarep-arep. Yen saiki aku durung kuat, dudu mergo aku nyerah, nanging mergo ana aku kekuatan. Ora mung kanggo dina iki, nanging kanggo teruske urip iki pelan-pelan. Amin.